Bosmu dudu sapa-sapa. Iki menjegol aja drama bangsa. Kene apa ora? Becek Sekarta Jurung ki ora tangan. Sekarta Ci kok kon kula kene tanganmu. Kena. Yen kowe bisa nglangkai wangke kene kaya ora tak jebuk. Ini bang aku bali wirang, luwe becik dadi batang. Bagus menungso kaya kowe sing tak goleki maju sak jangkah. Setan kowe. Ojo gelap kruyu. Kowe bisa nyempalane kawang. Sawangan kawujudanku, kamu kasih. Rumangsamu apa budak? Shh.
Aku mangan bayi, mangan bayi. Ya, kurang, ya kurangan. Aku nggak ada mangan, lemah. Gue kembali, aku metun. Anakku. Godene, anakku. Aku digawa nang omah gawe digawe mangan. Aduh, panas. Aku ra kuat. Digawe malaikat. Awe gombal kue roti. Aku nang kene. Waduh, panas. Amit liwat, amit ya. Aku di sawer ngarep salon iki. Aku ngarep salon gula. Tas. Mana Mas? Aku liwat aja di keraya lagi. Aku lihat motor surat. Halus ya. Foto.
Aku lunga. Berat. Ayo le, muncul beraksi. Asik, waduh. Selamat malam. Halo guys. Yo, maju. Betul. Waduh, matur suwun bengi iki, Dik. Piye Kang matur suwun? Wah, bengi iki ditimbali. Oh, alah ramene kaya ngene rejo tenan ya, Dik. Rejo Kang kenalan ah. Oke, perkenalkan nama saya Muncul. Nama saya Endang. Bengi iki sowan ndi, Dik? Iki ono nang Bendong Lateng, Kang. Wah, Bendong Lateng. Wah, Kecamatan Kenduruan, Kabupaten Tuban, Jawa Timur. Waduh, ya, Dik. Aduh piye Kang? Iya aduh ditanggap wong Bendong Lateng iki duwe gawe netakno putrane weh nanggap ketoprak Wahyu Manggala saka Pati Jawa Tengah. Wah, pimpinane Lek Mogol ngono. Iki Pak ketoprakku Pati Kang. Ditanggap wong Bendong Lateng acarane sunatan muga-muga ndang waras. Weh, ndang iso sekolah meneh ngono pinter rezekine melimpah luah. Wis kersa nimbali ketoprak Wahyu Manggala saka Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Jawa Tengah. Pimpinane Lek Mogol. Lah iya, gampang sih. Nek nimbali ketoprak Wahyu Manggala iki gampang bola-bali sowan ning daerah Jawa Timur khususnya Kenduruan, Tuban. Carane piye Kang Lek nambap Kang? Gampang, langsung aja dihubungi nomor Lek Mogol. Langsung dibaca Kang. Oke. Kendang yang minum guys. 081 2 8 masuk 1 2 8 paham. Wes besok balik nang Tuban Dik Genten nang Banjar. Sesuk nang Tegal Dawa Kang, Rembang Jawa Tengah. Lagi nang Tuban Kang. Oke bengi iki ya di streaming sing kok ado-ado ndelok streaming bisa. Selamat malam BML. Saka ndi parane ayo bareng-bareng ndelok ketoprak Wahyu Manggala karo dijogeti DJ WM Audio. Ayo joget maju ndak. Keren. Muter. Mundur aja. Maju. Asik. WM Audio. Wahyu Manggala. WM Electric. RS Video Sonic. Wahyu Manggala Suradira Jaya diningrat lebur dening Pangastuti. Ya macan si Wahyu Manggala. Yeah.
Dumati lamun topi kena teman bali orang negaramu. Aku gelem bali kalamu to aku iso mboyo Dewi Sekartaji. Waduh, Baik. Lono tunjung sejo ngedir-ngedirke. Supaya kowe bisa ngalahke kelawan Pak. Nanging sing kok adem iki sapa ae? Ngayoman dak segar. Senajan to kowe pinangka pengayoman ana ing Kadipaten Pudak Setegal. Lamun to aku tetandingan kelawan kowe, babar pisan aku maju tempiling rasukan. Geger sakane kabeh kuwi mau sing jalari ora wong nom ning wong tuwa dapur. Ya lagi tumon iki perkara ngampil pustaka raja wae. Sing suwe aku ora bali ana kraton Jenggala. Lho, bali sedelok wae kok wis mbok ajar. Apa sebabe nganti tumindak tegan mentolo ngajar karo kowe? Mergo kabeh kuwi mau sok tumindak lan pakartimu sing ora kena kanggo conto. Sing kudune ke wong tuwa kanggo conto karo adi-adine, karo kadang-kadange sing enom. Tak cegat ora papan kene Kakak. Kowe mlayu ngidul ngetan ulur ora bakal bisa. Sebab aku ana sak kiwa tengene alam bebraya. Sak kiwa tengene ndi? Alam bebraya. Wedo. Anak ratu kok kelakuane kaya ngono. Dinyek. Aku anak ratu nanging anak ratu sing kapira. Panji Kartala kuwi putrane ratu ing Jenggala. Ya. Apa biyen Rama gawe kowe kuwi? Ora duweni wong tuwa ngono apa piye? Kowe dinyek Titik sak petarangan wae beda. Aja meneh manungsa. Kakang. Kakang sapa? Guru kagot. Kakang sapa? Kakang Daya. Ya, rak ngono. Aku ora bedak-bedake kuwi sedulur lan wong liya. Nanging kahanan iki aku goleki sing bener. Nah, bagus. Yen kowe tak klerokno perkaran mergo kalah dhisik karo Kang Mas. Cocok. Entuk tak ambil, ora entuk tak ambil. Piye? Yen potak kuwi Pateni. upama tak kuwi kowe arep apa? Kok tembungmu kowe arep apa? Apa kowe wani karo aku? Piye?
Kowe apa wani karo aku? Apa kowe ora ngerti watak wantune Panji Handaka Putra? Iki pendene Prabu Baladewa, ratu ring Mandura. Saben-saben kupingin cepiping mripate Bang Branang, mesti tangane ngampleng. Mlepe. Tiba. Kok tiba kok semoyo iki? Ra iso. Kok ora iso? Ketok-eket nang gone pasewakan aku. Kowe isine mau ngajar karo aku. Anjen. Handaka Putra. Yo. Tak kandhani ya, Le. Nggih. Ketoprak sing paling laris mung Wahyu Mangkala. Nek kowe wani karo aku, apa kowe njaluk tak pecat kaya bedhek selek kae. Her. Lha iki pecat-pecatan iki lakon apa iki? Pak ketua arep mecat. Lakone iki ora ono ngono, Her. Timbang Kandhanono. wis sak durunge mecat Kang Mas Handaka Putra. Ya. Kowe buat nampani pusakaku Kiai. Sopo nyon geni papan kene. Omongan ora dulung belas. Iki arep ngomong apa kowe, ya? Tak kukui. Ya ngono. Ayo Kang. Ayo ning ndi? Kowe cerdas e. Cendake. Yo, yen ngono cetha sampean iki salah sawiji wong tuwa sing ora kena diajik. Mula kanthi kuwi aja luputke Handaka Putra. Ana mentolo sampean. Pateni wae. Ayo tuwa ora kena di. Maju sampean. Mantan. Maju sampean. Ayo, wis maju sampean. Ayo sing. Salah sasaran. Salah sasaran. Angger suwe ora kumpul ya delogok darah. Akar maten kamen tolo Kang. Senakno wae suwe. Sogok botong bocor. Wantem kan bagus. Pak ketua menangan. Bagus. Arep apa? Arep apa? Kowe iki duwe dekengan pusat, kudu wani. Dekengan wis bayari kono ora padha ae. Katane. Lah kono tak wae kene tak lha dijajal ora dibayari. Kampromos. Siap. Dino iki dadi daya apa dadi mogot? Dadi moga dadi daya. Dadi daya ning kepajar malah ketua. Lah iya ora kok pacar dino iki dadi daya. Lah sudah. Ora kowe. Kudu wani. Ora wangi ora dibayari modar piye. Iki ngeyel. Ora ana carang waspa, Handaka Putra, Panji Kartolo mati. Isih nganten. Bajingan lho piye. Pateni tenan kok kamu apa? Ora ini salib. Bojone ayu nang bae. Ngancam kok malah sing neko-neko bojone barang apa? Ora apa dereng. Wis. Mas, Apa? boten ateges kula niku pengen nyarwi kekasih jenengan kalian Kang Mas Handoko. Terus Senanipun kula niku kautus kalian Kanjeng Rama, kabureh nyapih anggen panjenengan sami belah. Niki undure perkawis namung Pustaka Raja. Lah bener sih, kandhanono. Napa mboten wonten sarana malih kejawi jotos jinotos. Panjenengan yang sepuh lho. aku arep bali ning Karang Klampis yen to gawa Pustaka Raja. Yen durung gawa Pustaka Raja, sapa wae bakal tak sangsa. Isih adring-adringmu Pak. Ya, aku apa? Nah, aku ngadot wis melu. Hei!
Kandhane Mas Handoko Putra. Lah terus Panjenengan dua waktu niku. Prayoginipun panjenengan niku tiyang sepuh kedayipun ngalah umur rumiyin. Pustaka Raja kersanipun dipun tampil nek perkara dhisik-dhisikan aku tetep dhisik karo Handoko Putra. Mergo tumpakane turangga. Aku mlaku ya, Le. Kok Karang Klampis. Penanipun kula niku ngempal kalih panjenengan. Jalaran menapa? Menawi panjenengan cengkah kalian Kang Mas Handoko Putra, mboten badhe pikantuk kamenang. ora bakal iso menang kowe bengi iki. Nek ora menang terus aku kudu piye? Panjenengan asul kemawon wonten ing Kang. Yen gawa Pustaka Raja aku balik. Ora gelem. Dadi aku kepengin garpene kita Pustaka Raja. Bener. Yen pancen kaya ngono, dina iki bola-bali ngoten niki. Lah iya. Kadang panji sedaya sami cengkah mung babagan Pustaka Raja. Panjen kaya Nanging ngono. ngantos sangoten meneh Kang Mas. Nah, sing kudune ngono. Kadanipun kan. Nah, mergo kalah dhisik karo aku. Lah iki kudune kepiye menae? Ayo dioyak lho. Ayo. Iki ana sapa nai? Kowe sapa malah luntang-luntung ning alas? Aku sing ora uman dapukan. Ketoprak ora mandapukan. Lah wis dinggo kabeh aku terus dadi apa sak karepku dhewe. Dadi kowe metu iki ora mandapukan. Gak uman sing penting aku melok metu. Lah kowe iki metu kudu duwe jengen. Jenengku Apa? urung ngerti kowe. Ya durung. Malah muta-muta. Sampeyan lho ditakoni jenenge sapa kok malah Urung ngerti jenengku. Lah iya sapa? Kasih tahu enggak ya? Piye karepe? Oh, ono Parji Gimbal. Asem iki. Bambangan. Dina iki dadi bambangan. Rambangan Heru Kartolo jenenge. sapa? Heru Kartolo. Panji Heru Kartolo. Panji ketok ganteng-ganteng kowe kok iso kaya cok bakal, Cung. Wani, kudu wani. Dekengan pusat, dekengan pusat. Dekengan pusat, aja wedi. Iso ngarani aku cok bakal iki aku rombongane Syaiton Rajim. Kenal no. Apa? Aku CEO sing nyaman. Neo nyamar iki. Mau anggap drama Korea ngono piye iki? Banjur kowe kok nyandek lagu kowe napa? Sing nyandek sapa? Wong aku rene dhewe. Lho, yen kowe rene jar napa kowe? Ora uman dapuan. Kok melu tre rombongane. Cok bakal dasem iki. Marani wong cok bakal. Jenengem sapa? Tepungake aku Panji Karto saka ing kadepat ing Padepapan Ndegolo. Panji Kartolo. Panji kakangku. Jenenge sapa? Iki sing klebu tuwa, klebuna. Handoko Putra. Carang Waspa. Kok dhisik. Nah, Kowe wis tepung ora aku. kowe sapa kowe? Kowe jane sapa kowe? Lho, kowe urung ngerti aku wis lumrah. Ning aku wis ngerti jeneng-jenengmu kabeh. Kok nganti kowe ngerti lan kenal karo keluarga ning Jenggala sapa kowe? Mergo aku maca buku ning Gurikun. Piye to iki? Dirungono tenan. Piye to dirungono? Aku kenalno. Apa? Kowe ngerti kalung iki? Halo. Panji Karnati. Wah. Panji Karnati. Aku Panji Karnati. Kartono Karnati ana Karto, ana Panji Bancak Daya. Lah iya. Ora ana Panji Karto Retong. Piye? Kowe ngaku-ngaku Panji Karnati kamangka. Yo, Gelar Panji iki mesti putra saka Kraton Jenggala lan Kraton Kediri. aku yo putra Kraton Jenggala. Genjolo, ketemu pirang perkara kowe ngaku-ngaku putra ning Jenggala iki,
Yen tak ceritake kowe mesti urung percaya. Urung ceritane piye? Ceritane Rama lembu amiluhur. Iya, bener. Nalika isih Joko kuwi bedah pikat ning gone alas. Alas, yo. Alas. Kene desane ndi? Ora roh. Mbongkeng. Ya sakarepmu. Alas mbongkeng. Mbongkeng. Glanteng. Bareng ning alas glanteng. Iya. Seneng karo jenenge Sukarti. Sukarti. Rawan saka desa. Saka desa tanggane Mbak Ita. Hah? Kok kenal Ita barang Ita iki sapa? Ita bojone anak lanang Giarto. Sing duwe gawe. Sing duwe gawe yo iku sing jenenge Apa? sing duwe gawe. Kamangka nalika semono udan deres Kemalu gue kan. Panji Kartolo ning ndi? Patama kuwi iki. Aja lungguk. Lah mene. Ya critane. Barang semono nganti Sukarti disenengi karo jenenge Joko Lembu Amiluhur. Nalika semono durung garwa. Yo. Yo. Ijeh Joko nganti Sukarti meteng. Meteng. Yo. Bareng meteng ana utusan saka Jenggala. Utusan kuwi ngongkon jebule Lembu Amiluhur kuwi ratu ing Jenggala supaya bali merga ana berdedarah-dedah. Ana pagrebluk Dedah. yo sing gedhen-gedhenan. Saurunge lunga Yo. Lembu Amiluhur kondo. Kondo piye? Onang jabang bayi sing ning jero weteng. Iya. Lamun lair wedok, Wadon. masa boronga wenehi jeneng. Ngono pasrah. Pasrah. Yo. Nek lair lanang wenehi jeneng Panji Karnadi. Dadi yen ngono, kowe iki kalbu sedulurku tuwa. Aku sing paling tuwa. Panji Karnadi. Kok nganti kowe diwenehi jeneng Panji Karnadi iki lara-lare piye? Panji Karnadi dicumbuhno karo kahanan. Yo. Karnadi tegese karena tidak dikehendaki alias aku anak di luar nikah. Iya. Kumpul kebo anak-anak gudel Dadi kowe iki anak sing di luar nikah. di luar nikah. Yen ngono aku ora sudi ngakoni kowe dulur. Loh, babar pisan aku ora pengin. yen kowe ra gelem ngakoni dulur kowe ngerti iki kalong kondi. Kondi. Rama Amiluhur, Ora iso. kalau Kanjeng Ibu, Ora iso. banjur saka ndi? Olehku tuku kok kletekan ngarep kono. Iki pitandha saka ing Jenggala lamun to kowe wis Yo. gedhe. Ngene, Iki. Andaka putra Carang Waspa karo kowe Kartolo. Aku ngerti. Kowe do geger karo Daya. Sampe ngerti. Aku yo ngerti. Yo terus. Bareng geger karo Daya, Eh. perkarane mung oyo-oyoan Pustaka Raja. Pancen bener. Nah, Daya dikongkon karo adikku Bancak, kon nyilah ngampil ning gone Jenggala Iya. Pustaka Raja. Bener. Ning kedisikan Handaka Putra. Kowe kok apal? Apal aku maca bukune. Bareng wis kelakon Handaka Putra ora nrimakake yen digawa karo Daya. Bener. Ning tak kleruno kowe. Kok nganti kowe iki ngarep aku? Dasarmu apa? Siji. Daya karo Bancak kuwi kadangmu tuwa. Yo. Kadangmu sepuh. Ora kleru. Iki mbutuhake berarti penting. Yen ngono padha karo aku.
Lah terus Mergo aku salah sawijining bupati kudu tanggung jawab mergo apa? Heh. Dina iki Kabupaten Ngurawan kena pagebluk. terus Lah sirpe pagebluk, aku kudu kecondokan kitab Pustaka Raja. ijeh kok Padha-padha pentinge. mbok gondeli. Yo. Tak jaluk Pustaka Raja. Dadi Aku ngewangi Daya. kowe sabelo karo Jaya. Iya. Bagus. Keparat dhewe. Iki ora apa. Kayak ketoprak. Ngene. Kondo, kondo. Ora gelem semikir, aku sing bakal ngukui. Ngukui apa? Ngukui barangmu. Ngene. Ora apa. Ya sing monggo ya. Ya wis. Yen kowe ora gelem melungke, Iki cilik tak gawe gedhe krimikan, tak gawe Pakai ini, gocokan, Kakak. keguyon tak gawe tekan yen pancen kaya ngene iki ya jebol pancen. Aturan caca kok. Aku ora gowo. Kowe jo gowo ngonoan. Lah sing supaya adil piye supaya adil? Adile ngene. Piye? Negara mawa tata, desa mawa cara, Iya. menungso nganggo Yo, aturan. aku anut karo kowe. Mergo kowe wong telu, Iya. ayo jotosan ping telu. Ngono. Oke. Mergo Nggih. kowe sing ijen, saiki kowe tak weni wektu jotos kowe dhisik. Aku sing jotos dhisik. Yo. Pilih apa kowe? Sapa sing tak jotos? Aku. Masu. Pilih apa? Kowe njaluk Jotos apa? sing kiwa apa sing tengen? Pomo sing kiwa, Rumah sakit sing tengen. langsung ning gone kuburan. Wah, ngono ya. Siram, ndasem, Iya. papakno, sambat karo anak ujung, kelakon kubyur swadane tiat. Yes! Kenapa? Akeh aneh. Kenapa? Nek mesine malah tanganku sing loro. Pisan. Pisan, Liwe. sing nomor loro sapa? Lakno kadam. Rontok jantungem metu ususem. Hup. Yon. Ya. Tak mempan. Peteng. Aku njaluk sing langsung kuburan. Langsung kuburan. Ben ora kangelan. Ngono? Ora Terus. Hei, kok guyu? Crossing tak sawah. Kulo dijotos. Menengok. Hek. Iya. Ya. Kenapa? Matis ngono apa? Lho kok tis piye? Nggih. Ora dah. Sing dijotos weteng ngomong tis. Wah, saiki gedenan. Tenan. Kowe mau jotos ping 3. Jotos ping 3. Nen. Yo. Kowe nomor 1. Yo. Ameh bales jotos apa? Mergo kowe mau jotos sirahku, aku pengen jotos sirahmu. Oke, 1 jotos sirah. Sing nomor 2, Kau mau kowe jotos dodoku, dodomu. kantong rontok, Ya, gendeng nak jotos dadamu ben rontok. 2. Kartolo. Wis jotos ndok. Nganti abane matis. Yo. Nomor 3. Tak jotos gendi. 3. Wis pas. Duh, Ngomong nganggur. Ora Lah, jotos. jotos kowe jare Lho mau. wis ngono. Pisan kan jotos. Lah kan pisan jotos apa? Sirah. Lah kowe pindho. Lho, pindho. Bisa. Lah wis ping 3 padha. Ning urung tak lakoni. Dadi kowe kudu ameh lakon. Oh, iya. Ngene. Piye? Kowe wong 3 musyawarah sik, wakilane sapa? Oh, Perwakilane sapa? Wakile kakak Joko. Iya no. Sampai sini. Sampai sini kuwi jotos ana ngawur. Sampai sini. Aku sih ora usah kesuwen. Iya. Ora
Sampeyan iki sinten kok cingak-cinguk mlayune lonjo memes kok duyak kewan. Adikku Curiganata. Lho. Aku njaluk tulung karo kowe, Le. Lah kenapa kowe kok gumun? Sampeyan kok ngerti kula? Ngerti mergo aku wis diweling karo ibu. Sesuk nek kowe lunga ning gone Jenggala, angger ana Panji sing kaya sponsor Sarimi. Ya iku jenenge Curiganata. Dadi kowe Ora kok iki sponsor Sarimi iki ora. Lah piye? Resi Curiganata agemane ya pancen kaya ngene. Mergo kasebut resi. Iki niwas kebeneran aku mlayu-mlayu dioyak karo Panji telu. Handaka putra Carang Waspa karo Cok Bakal. Lah lepat panjenengan menapa? Mergo aku mesakno karo Doyok sing diperintah karo kakange Bancak supaya nyilah Mustaka Raja ning ora kasembadan. Dikeroyok wong telu. Jadi ceritane kaya ngono. Iya. Lihat panjenengan beliau kepengin bantu Kang Mas Doyok mergo luhur Doyok Nggih. nggone duwe kekayuan. Kula condong sanget. Mboten kitang dikaya ngapa Kang Iya. Mas Doyok niku ing pamrih kepengin mangun negara. Nah, mulai kanthi kuwi kangge ngrukunake para kadang Panji ana ing Jenggala, dipun ora congkrah. Iki ana sarana. Paton Sarane. panjenengan purun. Iya. Nggih, kula badhe maringi wujudipun Sekar Budak Dentana. Kagunganipun Wakili wakili suci. Swargi. Oh malah kowe to sing tok iki. Lah kok sing dikasehi kok Iya, percaya. katiasanipun Katiasane tamakke Gunung Jugruk segara asat. tamakno wong mati surip neh. Iya. Ora gampang. Yo, wis. Aku nek mbok bantu, carane mbok bantu kepiye? Nanging kalamun mengko panjenengan kula ampili Sekar Budak Kencana. Iya. Kalamun panjenengan ing ngasta ampun nganti sesumbar. Tegese Yen sumbar kulitmu atos dibok kudune sabar dikapak-kapakke wae meneng lan meneng. sabar. Yo, tak estokno dawuhmu. Yo. Wis sewang-sewangan matur nuwun aku mbok wene sampeyantu. Aduh. Ora dulur, wis tak oklek-oklek wis kok handaka. Daya. Ya, do. Iki sapa neh iki? Iki mesti Daya. Kowe kok ngerti karo aku? Mergo aku ngerti, aku bar kon ning gone desamu dikandhani karo kangahmu Bancak. Nek Daya munggah ning gone Jenggala nilah Pustaka Raja. Kok roh kowe ning ora kasembadan. Mergo Handaka putra sing disiki. Kok ngerti kowe dikeroyok wong telu kalah. Roh hai. Aku yo bar perang Handaka putra Carang Waspa karo Panji Kartala. Piye? Kowe kok ngerti lakon iki? Ceritane kowe iki sapa? Aku Panji sing paling tuwa. Lah kok iso? Mergo bapak nalika isih Joko ngetengi mbokku Sukarti. Kayal. Lho kok kayal? Bapak kuwi ra tau apa mau ngetengi karo mbokku Sukarti. Wong ndi ku? Wong kene. Desane Bongkeng. Bongkeng ngondi? Len kaya ngono wis tak akoni ae. Dadi kakangku pernah tuwa. Iya, kejaba Kakang Bancak. Kakang Bancak kuwi adikku. Kowe ya adikku, aku sing paling tuwa. Rewang-rewang ana aku di. Ngono? Ya. Aku ngerti tandang tangismu. Mergo aku mlayu kepethukan karo Curiganata disilai kembang. Apa iki? Sekar Budak Kencana kagungane Swargi Wakili Suci. Kanggone katiasane tamakno Gunung Jugruk Segara Asat, wong mati ditamakno iki mesti urip meneh. Tenane. Nah,
sing duwe perkara kuwi kowe, ora aku, iki tak silahno kowe. Ngene, ning ana syarate. Syarate apa? Sapa sing kecondokan kembang utawa sekar pudak kencana kudu duwe watak sing sabar, ora entuk sesongaran utawa sombong. Nek sombong Atos gedebok badane. Nah, Kakang, piye? mumpung ketemu kowe, Iya, iki dawuhe Kakang Banca. cocok. Kepengin bangun praja. Bangun praja. Rewang-rewangan aku, pesenku nek nganti aku tumindak kasar, Iya. aku elingno. Aku sing bakal ndombani kowe, aja kuwatir. Ya, Antara Putra. nganti nesu aku kandhane. Manunggal dadi siji. Mau siji kalah, sing siji kalah. Saiki manunggal dadi siji. Aja satu. Asline aku ra wedi karo kowe, Handaka Putra. Nyatane ke mlayu saka pabaratan. Aku wediku mung karo dukunmu. Endi? Kok dukun iki? Panji cok bakal. Ya, Nggih. aku loro papan kang jembar. Ngono. Kanggo kowe. Yen pancen kaya ngono. Karo aku. Ora usah kesuwen. Ditemtokke kowe. Kowe wani. Ora entuk. Nesu. Kudune. Sabar. Oke. Handaka Putra. Aduh, Carang waspa. piye? Ketek meteng. Oke. Maksudnya Kok jebule malah kaya banci. Lho iki kan Aku ra wedi. Ora entuk. Nesu. Kudune. Sabar. Oke. Oh alah yo. Ayo, Iya, wis ape reda lapo kowe saiki. mergo wis nantang-nantang karo aku. Mula kanthi kuwi di jajal di. Sampean pengen mati saat niki no Mas Kesem. Sampean bali ning Karang Klampes apa ora? Mandi. Engko dene ora mandi berarti pas dino nas. Apa-apa. Waton tetek atimu ora bakal kejas. Ya, Robi. Ora dadi ku ketok lincip ning asline. Lho, kena dia. Mun lilo mati jenengan. Madhep-madhep Madhep manteng. pengen boyongi Pustaka Raja. Ya. Mati. Ya, mati ora iki kok pas kene. Piye di? ijeh urip. Utak tumomo. Ora tumong. Heru, genden kowe. Isa niki ketaman usana tak sogo tak untir-untir otot meneh. Iki sing kok papane sini sak arepmu. Sing arep apa sing mburi? Ya, Sing bagus. arep apa sing mburi? Nek sing ngarep wis ora apa-apa. Ning aku ra mentolo. Nek saka mburi kowe di penyakit ambeien. Arepku amane ya. Jes. Sing tenanan. Wis tenanan Wis kan. tenanan. Awake atus pindhane. Ora tumomo. Iya. Pusakamu sing ngamuk, ora tumomo. Ora tumomo. Sawa kula nggih mboten tumomo. Enek pusakamu ora tumomo iki lho menawa. Arem yo. Risan keproyek. Mesti ajur. Aja wedi. Ora wedi piye. Iki mono kayu atos ora pakat. Alah wong lemes ngene kok. Kaku kayu kaku. Lemes. Lho kaku ning kaya ngene kok lemes kowe. Madeng. Nek usah aku jatuh. Ayo. Nek kayu jero kan ora masalah. Lah terus kowe engko nek gaene bojomu tak ingonane aku.
Ojo sesungaran, waton kowe sabar, ora bakal tejas. Sadurunge mbok tamakno tampanono iku. Kondange cah. Kowe kondang iku aja seneng. Lho, aku jaduk. Jaduk iki aja seneng. Lho, lah kok aja seneng iku? Angger kowe jaduk, aku ngetutno kowe, iki ngalamat ngantek kowe esuk. Ora apa-apa. Lah terus Ngene iki. Piye? Anu Kang. Mergo kahanan iki tak gawe kriwikan dadi grojokan. cocok. Kejaba kepengin ngresiki ana ing jenggala, ayo dong ngobrak-ngabrik jenggala. Ayo, tak tutne.